Lane jeneng ingsun ngendhem rasa kang tetaunan kuwi ya awit saka lelakon-lelakon kang wis kawuri. Sira wis mangerteni dhewe nalika semana sadurungipun Rama Bebadra negara ana papan kene. Panorama duweni negara ingkang mapan ana wilayah Ngamarta sisih kulon ing aran Wanakandawa. Mulane jenenge ingsun nganti tekan kene ya awit saka ganasing kahanan. Ana sawening pawongan kang wanuh-wani mbabati Wanamarta nganti negaraku katut kabesmen. Diobong dening pawongan limo cacahe ingkang ngudi marang kamukten wekasane. Panorama mlayu mangidul kelawan kabeh para wadya bala kula. Satemah Panorama Bebadra ana pinggiring segara gawe negara, mula negara kene iki ndak wenehi tenger negara Pagralun. Ya sabab ingkang dadi pagere kuwi ya mbak ing segara. Kuwi durung Panorama memikirke marang lelakone wong atuamu ya mbahmu kuwi Nger Hardawalika. Sira iku turasing Narendra Gung Binathara wiwit saka Kanjeng Rama ya Hyangmu Prabu Nagapaya. Wri Kanjeng Rama Dewaji. Keparenga kula cumadhong dawuh sabab menapa Kanjeng Hyang Prabu Nagapaya ngantos sing murut kasidan jati. Ya. Kuwi ya saka wengi sing lelakon. Yen kowe kepengin gamblang perkara kepiye mungguh lelakone mbahmu ya wong atuaku Prabu Nagapaya mara gagi mirengno mengkene kang dadi critane nggih. Pun ngon selang pedangi pun ora ambata rubuh ana sawening dewa kang metuke marang Prabu Nagapaya para diageng aku sapa kang dadi seneng wae Prabu Nagapaya ditepungake ulun Bathara Indra. Bathara Indra, Bathara Indra, aku wis mangerteni yen to Bathari Supraba kuwi putramu mulo entuk ora entuk jeneng ingsun bakal nglamar Bathari Supraba. Nagapaya, kabeh kang gumelar ana ngalam donya iki wis pinontho dewi-dewi lan wis dipilahake manut tatarane. Yen sira wujuding raseksa kudune jawab kelawan raseksi sabab apa kowe ngayunake marang sawening widodari. Aku kepengin ngratoni Triloka, tegese aku kepengin sinembah para Jawata, sinembah para ratu ing alam donya lan sinembah para gandarwa. Monggo salah sawijining cara aku kudu dhaup antuk Bathari Supraba.
entuk ora entuk Bathari Supraba tak jaluk yen ora ora tok ulung ki. Kayangan tak gawe sungsang bawana bali mara cobanan. Ha ampuh dadimu parang. Ah. Langeng driya mangu mangemangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanin ora pangling pukulan rada kang perpeki marang patunggonku wergencang pak wong mbok bolong tinenggar wong maru daya ngitani line Prabu Nagapaya ana dawuh mopo pukulan para Jawata kabeh kasesar yudhane awit saka kridhaning Prabu Nagapaya. Iya. Apa jeneng kita sida kepengin ngayunake Bathari Supraba? Pancen wis dadi anteping atiku. Sapa wae ingkang alang-alang ing kono dadi mungsuh bebuyutan. Gandheng para Jawata wis padha kasesar, hayo. Mara diage gulungan nandha rante. Tandha dewa wis manungkul marang Prabu Nagapaya. Yah. Umama dewa kuwi kalah. Wis lumrah merga dewa kuwi ora tukang perang. Nang isih ana pitukane siji sing kudu tak lakoni. Apa sing dadi pitukane? Para Jawata duwe jago satriya saking Sapta Warga. Ya kuwi Raden Pandhu Dewayana ya Raden Pandhu Dewanata. Lamun to jeneng kita Nagapaya bisa ngasorake jagone dhewe kono. Bakal kesempatan boyong Bathari Supraba ngir. Apa kowe pawongan kang aran Pandhu Dewayana? Dasar keporo nyoto Prabu Nagapaya. Tumulya jotok bacut ke kang dadi kekarepanmu anggonmu bakal nglamar Bathari Supraba. Wah, sapa wae wis ora ana kang bisa ngalang-alangi. Ayo. Yen pancen wis bosen urip, jelek nyawang soroting srengenge ayi ki Nagapaya ayana. Ing kene margane ngantakamu. Nyawa wis anguk-anguk neraka jahanam. Wo, gaglak limpahmu kowe. Ah. Wahaha.
Yo. Ah. Out quick yan. Wo. Out ba. Wah. Ha. Ayo Pandu, waspada no aku yen wis triwikara mau wujud. Kaya mengkene iki aja nguntal kowe ora. Lakon gagelak jagat ora klelegen aku. Tonton kuyo mangkono. Amentang lengkap sinandangan warastro tibyo nenggi satrio yang sabto wargo. Nenggi dian Pandu Dewanata ya sang Pandu Dewayana. Eling-eling. Nadian mangkono. Minangka dadi putra Narendra Ngastina. Prabu Abiyasa. Sigra lumepas pun nang jemari jemepret swarane kaya sinentak. Ngener jangganing Prabu Nagapaya satemah tugel tel dawaing kismo pecah kapisanan. Mengkono nggir harto waliko munggu dan cari wong ato aku yombahmu naliko semono manut pawarto kang tak urungu sakwising Raden Pandu bisa mangrurah satru murukon dilalah ambarengi lengsering Narendra Ngastina Prabu Kresna Dipayana ya Prabu Abiyasa ya lumintir marang Raden Pandu ing kono cetha yen to sing mateni mbahmu ya wong atuwaku ora ana liya mung Kadhang Ratu Ngastina Prabu Pandu Dewanata. Waduh. Tetelo wengi sanget. Kahanan kados mekaten nika kala wau Kanjeng Rama Dewaji. Mboten ngomongaken paduka Kanjeng Rama Dewaji menggah raos kula inggih mesgul. Kepengin sangat lebur centang males edanipun dhateng Yang Prabu Nagapaya. Mula kang saka kuwi inggih rayo.
Astumulisi rontak kanthi dumujuk ana ing Praja Ngastina aku kepengin ketemu lawan Pandhu Diwanata ing kono bakal tak sirnakke. Pangapunten menawi paduka badhe mejahi Prabu Pandhu wis telat. Sabab apa mengkono gong? Mergo Prabu Pandhu niku pun seda kok. Lho. Prabu Pandhu wis tumekaning tiwas sampun. Sampun seda pejah sampyuh nalika semanten. Kepara sampun nglampahi Brata Yudha pamuksa mengsah Narendra Pringgandani Prabu Trembaka. Ah sampean tekan Ngastina tiwas kecilik. Nggih, sing digoleki wis mati kok, mosok ya arep didudah pateni neh. Niku tegese sampean iki kurang maca sejarah, ngoten lho, Won. Oh ngono. Nggih. Nanging rak turune isih ana. Saklengsering Prabu Pandhu, anak Pandhu sing barep kuwi ora wurung ya ngenteni jumeneng nata ing Ngastina. Mula aku ora lega yen durung mateni Ratu Ngastina kang saiki. Lah niku jenenge ngutuk lor kena kidul. Sabab apa ngono? Inggih sabab Narendra Ngastina ing samangke senes putra Prabu Pandhu. Lho, nggih. Narendra Ngastina ing sakmenika lenggah putra Narpati Drestarata jejuluk Prabu Duryudana. Lah banjur anak Pandhu kuwi sapa? Anak Pandhu niku cacahipun wonten sekawan. Nggih to? Wonten tiga kawimbuh putra garwa nem saking Prabu Pandhu. Inggih menika gangsal cacahipun sinebat para Pandhawa. Wah, la kuwi. Aku dadi kelingan. Bareng kowe nyebut Pandhawa, mongko sing biyen babati alas kae. Ya para Pandhawa tegese kuwi ya anak Pandhu. Yen ngono Pandhu sak turune wis gawe pinggeting atiku rambah kaping pindho. Pisan sedane wong atu aku kaping pindho. Dheweke wani ngesur marang kelungguanku ana ing wana Kandha wilayah Bumi Wanamarta sisih kulon. Ayo gok tumuli aku tuduh nono ngendi papan dununge para Pandhawa. Ah, mangsa petuka. Pandhawa sakniki nembe nglakoni dadi wong guwangan ten wana Kamiyaka pun. Napa sampeyan arep bubak alas goleki Pandhawa? Nggih, sinuwun. Malah kepara Narendra Ngastina sakmenika mengsah bebuyutan tumrap para Pandhawa. Menawi paduka ndaratur kula mbok nggih ampun to. Ora sah wales winales. Yen donya iki anane mung wales winales njur sok kapan rampunge? Mbok ampun. Kang Rama Prabu Nagapaya niku ngunduh wae ing pakarti ing atase buta kok pengin rabi widodari niku tangih kelakone. Mbok nggih ampun to, Won, ora sah dadak golek perkara. Sing ala ayo diguwang, sing becik ayo dibacutake. Bab ingkang sampun kepungkur ora sah diling-iling. Ing kasat netra kemawon yo diwangun murih becike rak ngaten. Langlenging driya mangu mangu. Mangun kung kanduhan rimang. Ing togoknut kowe mau kandha dhewe yen ratu Ngastina wektu dina iki mungsuh bebuyutan tumrap para Pandhawa. Nggih, tiwas kebeneran. Liriwun sadurunge aku mateni Pandhawa tumuli aku arep sowan marang Praja Ngastina sepisan nyuwun palilah. Kaping pindho sapa ngerti Ratu Ngastina kang wektu dina iki lenggah dampar kersa sabiyantu marang Prabu Naga Gumbang goleki ana ngendi papan dununge Pandhawa. Wah, lah niki malah saya nungsang puyang malah saya gladrah. Mbah ora idep Ardhawalika wonten dawuh Rama tumuli ketapna wadyabala saking Praja Pagaralun. Nderek tindakipun Rama bakal lumawat marang Praja Ngastina. Nyuwuni dipalilah marang Prabu Duryudana syukur menawa kersa ndak kanthi bebarengan mateni para Pandhawa niki. Terang terwaca dawuh paduka Rama. Kula namung estu padha. Aja kaya bocah cilik kang badhe laku hardo aliku. Ha!
Ayo Wadya Bala agar alun. Dan sembah niring ulun kapurba ring sang murbengrat sahana nikang nikanang sehing tase maweh buka salegung masih ring delahan tiyan kanang manujeng wo Rinjeng nayakane ngarat duteng ngarat kutomo manggo manugrahing lan sewa sugata tangguh minulya leng-leng ramyawan ingkang ing
suwuh arep Dhata Pitana. Suwuh iku redine sirna nenggih, swasana tentrem Dhata Angesti wandene Pitana iku luhur. Sirna kang mala mahanani jagat tentrem lamun kita Angesti marang luhuring budaya. Tuh menika wangsul hamiwiti pagelaran Purwa. Nahan ta ingkang kawuryan nenggih binukaning carita pirangan parwa ingkang kapiji saking serat Mahabharata. Tuh menika gemlaring Praja Ngastina Gajaya Liman benawi inggih sinebating Kuru Janggala. Mila hawasta nagari Ngastina mengku werdiduk purwanin binuka Narendra kang yasa negari jejuluk Prabu Nahusaya Prabu Hastimurti. Sinebat Gajaya Liman benawi labet ing nguni tilas kedhaton ing gajah. Wontene Kuru Janggala dadi pepengin kedhaton ing bangsa Kuru. Nagari Ngastina dumadi saking usaha Banjaran yen Sinandra persasat Pratisa Ora Rukmi. Lumerap toya benawi tinebing harga kang hangakoso kinepung ana dri ginaris kang rangkitri. Mila nagari Ngastina pantes sinebat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih. Sinten ta ingkang ngasta songsong agung nagari Ngastina weneng den ucapna dasa namane Sri Narapati. Sanata tujuluk Prabu Duryudana. Mangku werdi karana Narendra sumbaga wenang ngrasuk makutha keprajuritan. Ya Suyudana, inggih Joko Pitana, ya Sangjaya Pitana, Kurupati Gendari Suta Drestarastra Siwi, Gandarya Trimamangsah, ya Prabu Kurawa Indra. Prabu Duryudana pranyata Narendring sumbaga wirutama dasar mahembek, tanuhita dharmahita samahita sarahita. Lampahing pengadilan nindakaken sama beda dana denda. Wata kaya mangkono nuju Arespati sang katong pios ing sitinggil binatarata lenggahing dampar kencana sesemek permadani pinulas kang sekar tanjung sinebaran horap sari kang mambet wangi satemah kongas gantane sang katong tumekeng paningrat yen Sinandra kadosanes Prabu Duryudana persasat Bathara Bayunge Jawantah kaya para hapsari bekamber hamblabar kang samya semewa wonten ing Jawi pinandhegan Raden Dursasana. Sinten ta ing pareng marak ing arsana tolah menika ta warnanira sang mahatma Resi Wara Bisma ya sang Dewa Brata ya sang Gangga Tanaya. Nadyan lalu yuswa netra sinambet kaca permana wajampong yen tindak sampun tinuwak ing teken parandene masih ketingal gedhe pangaribawani. Mila tan mokal tansah pinundi-pundi dening para kawula Ngastina. Datan kantun nenggih pepatih wasisaning praja wingking saking Pulasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Suman ya sang Trigantalwati ya sang Swela Putra nyata patih sengkuni wegik salire ngreh dasar wis kaluk ing bab kajulikanira yen ngendikan sajak sare sabar lan darana kaya bisa ngedhemke rasa nanging sejatine kebak racun lan wisuna kepara mentala ngedukumbah marang sesama sinambat ing wontat. Menika kadang nata Ngastina wingking saking toya tinalang kekasih Raden Kartamarma. Nalika semana nadyan sampun dangu lenggah sang nata, ewa semanten dereng kapiyarsa ing dadya pangandikane teka mangkana. Sabdaning Resi Wara Bisma mecah marang sepinikang swasana. Leng-leng ramiwaning kang sasangka kumenyar mangrengga ruming puri mangkin tanpa sirik Oh
alep nikang omah mas lir murubing langit. Tekyan saro manik paling nyosinawu sat-sat sekar sinuci unggian panwati kelawan noto Duryudana Dosotyaning sun Gusti Walaso tasih kaswase paringo usada nangger jiwa kawula lipur ngripteng lukito sinawung langen kusumo ing kawula nuwun wayah Prabu Duryudana mawantu-wantu pun kaki nyun samudra pangaksama dinipun yang wanuh-wani matur ing ngarsa paduka nata ingkang tanpa tinimbalan ora jeneng pun yang iki nerak ing kereh tata krama labet wis sawetara suwe hanggone wayah Prabu lenggah siniwaka ngadhep sangya para punggawa nanging durung ana pangandikan ingkang rumentah Putu Prabu muga paduka wayah Prabu emut marang pangandikaning para winasis surasane Narendra Siniwaka kuwi bisa gawe tentrem aja kong sia gawe tingtrim yen to wayah Prabu ra enggal paring dawuh mengko mundhak gawe goreh ora ingkang padha sebo iki nuwun sewu upama Putu Prabu kuwi susah kuwi menggalih perkara apa yen kersa maring dawuh marang kang padha sebo iki
Mbok menawa ana salah sijining nayaka kang bisa matur kali damar murih pajaring penggalih paduka wayah Prabu Ngastina. Awit nyatane ing donya iki ora ana barang kang angel kok wayah Prabu. Paribasan ora ana gunung kang ora bisa diunggahi lan ora ana jurang kang ora bisa diuduni. Waton kabeh mau temen-temen ing ngereh pangudine kono tumli bakal kelakon wayah Prabu. Hanjra ingkang Puspitorum. Kasiliring samirana mrih. Om. Sekaragadung. Om. Ngaskandanya. Maweh rarasraneng ning griya. Om. Ing. Om. Kanjeng Hyang mawantu-wantu kang wayah nyuwun pangapunten dening sawetawis kula dereng matur